Punten Bapak, niki wonten titipan pertanyaan. Napa sakniki niku sampun mancike Windu Sancoyo napa dereng? Windu Sancoyo. Sanjoyo. Oh, nggih. Terus nek saged dititeni niku pripun Windu Sancoyo niku? Ngeten nggih, Windu niku kan wonten sekawan to nggih. Sanjoyo, Sangoro, Windu napa niku? Nah ya kok nggih lah. Windu niku wonten sekawan lah. Niki mestine ngoten nggih. Ngancik Windu Sanjoyo. Tapi nembe ngancik windune. Kadang tinggal ngeluh masalah tes swab. Oh, nggih. Kali PCR niku. Soale mergi nek badhe tindak kan kedah betul tes niku kan. Nggih, nggih, nggih. Pun ngertos nggih. Saniki niku kan PCR niku didamel bisnis kali pejabat. Nah, nggih. Niku mestine kan bakal kan wala to kono tanggapan. Ngeten, ngeten. Nggih, leres. Niki wau kula nampi sing damel tes PCR niku pancen murni kangge bisnis. Niki sing ngangge niku pun kecepeng sak niki. Nggih. Tes PCR niku pancen murni bisnis niku. Mboten aturan pemerintah, tapi sak niki tiyange pun kecekel, pun konangan. Lah diproses lan botene monggo pemerintah. Kita napi sampun ngertos saat niki pun konangan pun boten usah diarani tiangi nggih nggih boten usah tes PCR lah. Ngeluh masalah vaksin nggih pancen niku anjuran pemerintah. Pemerintah niku karepe angge nglindungi masyarakat e karena kesane boten kenging penyakit. Tapi sing boten purun nek kangge kula aja dipaksa. Nek dipaksa nek kedadian apa-apa sapa sing tanggung jawab? Enak tanggung jawab. Tapi nek kadung mati tanggung jawab apa sing mati balik urip? Mboten saged. Wis melu tes, melu vaksin, ora napa aku sing tanggung jawab. Nah, bareng wong ndek simpenan asma, mbuh darah tinggi, nggih. Mbuh lambung dipaksa kok melok vaksin barang wis dadian vaksin malah dadi loro sampai dadi mati. Apa nek tanggung jawab sing mati iki sebalik urip mboten saged. Niku nek kangge kula monggo nderek vaksin tapi aja meksa. Soale napa resiko ditanggung pribadi. Aja diwedekno nek kowe gak gelem vaksin ora oleh rono-rono. Ora oleh rono-rono ya wis nek kebutuhane dicukupi. Nggih. Aja nglarang wong. Sing penting wonge sehat ora terjangkit penyakit. Vaksin niku butuhe kan nyehatno raga. Tapi pemerintah nggih mboten salah. Mergo kanggo ngayomi masyarakat ben ora terjangkit penyakit. Niku mawon mboten saged dipaksa, aja sampe ana rasa kepaksa. Saking wedine ora dikeki bantuan, awake lara-lara melok vaksin. Napa enten sing kedadosan sampe mati kathah. Kathah. Apa nek wis ditanggung jawab sing mati urip menelih? Mboten. Mati tetep mati. Nggih, kula mboten mengaruhi wong vaksin monggo, sing betah kan monggo. Nggih. Napa niku Bapak kados tiyang nek ndamel bisnis PCR niku benjen niku kedah kualat nggih, saleh kan memanfaatkan ngeten tiyang alit. Ngeten nggih. Wong niku wong bisnis. Ah nek bener kali negara kali pemerintah mawon nek pemerintah tegas tanpa pandang bulu
hukum niku nek kangge rata-rata mesti niku wis kudu dihukum. Niki pun konangan sing nganggo bisnis niku pun konangan dicekel lan orane karek aparat pemerintah alih aparat negara. Nek roh wong salah wis salah dilakoni apa iku tandane buktine wong berketuhanan? Sopi. Nggih. Bisnis oleh bisnis. Hukum tetap hukum. Kuwi winane sing nelongso niku ningali teng TV ana menganiaya wong, mateni wong dihukum 15 tahun. Pekara ora vaksin masuk surat vaksin 12 tahun. Loh. Teng TV sergap niku sergap pagi napa kula mendina nyetel niku. Ajeng lunga ora wani vaksin duwe surat, njaluk surat napa surat palsu lah, palsu surat vaksin. Niku disidang kena 12 tahun napa pinten. Ngoten mawon 12 tahun. Lah sing mateni wong kok mok 15 tahun. Waduh. Niku. Dadi terus pundi nggih kita niki PR tasik kuwatah sebagai bangsa Indonesia. Kira-kira mosok kok wong Indonesia iki wis kelangan tembung niki. Ing ngarsa sung tulodo. Ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Mosok mbun mboten enten. Wah, kahanan ngeten iki. Nek dosa tetep dosa, Mas. Wong lakoni salah dijarak dosa. Wong salah sing ora kejarak mau ya kanggonan dosa, tapi lak ringan kena dihapus, kena dijaluki sepura. Mergo salahe ora krana dijarak. Lah nek salah sing dijarak, ya hukumane ya kudu luwih berat. Contone wong pager makan tanaman. Dekon jaga duit malah nyolong duit. Kon jaga negara malah ngerusak negara. Iku mana mesti malah berat. Orang kok sing nyolong semangka loro dukum limang sasi. Sing nyolong motor loro ya limang sasi. Wah prihatin. Nggih. Tiyang ngoten niku sing damel bisnis niku nggih tetep kleru. Dosa niku kleru to nggih. Dosa niku elek. Sirik niku nggih elek. Nah, iku nglakoni elek, nglakoni kleru. Lah masalah hukuman apa ganjaran pasrah nombek sing ngecep Lombok. Nggih, niku tanggung jawabe sing kuwasa nggih. Mergi nggih wonten tetembungan aja sok ngukumi manungsa satemah kowe ora dihukumi manungsa. Nggih wonten tembung ngoten niku nggih wonten. Nggih monggo pilih tasih wonten nggih. Sarasian nggih ngeten iki dados sing dirembuk nggih bab perilaku, bab ajaran. Nggih termasuk ngeten iki monggo. Nek tasik wonten, wektale tasik panjang kok. Nembe setengah sedasa nggih. Monggo wektane nek ditanglet. Monggo ben. Monggo. Ana namine Sarasean kok nggih ngeten iki to. Napa? Monggo. Ngapunten Bapak. Niki wonten titipan pertanyaan. Napa sakniki niku sampun mancike Windu Sancaya napa dereng? Windu Sancaya. Sancaya. Nggih. Terus nek saged dititani niku pripun Windu Sancaya niku? Ngeten nggih, Windu niku kan wonten sekawan to nggih. Sancaya, Sangara, Windu napa niku?
Nah ya kok nggih lah. Windu niku wonten sekawan lah. Niki mestine ngoten nggih ngancik windu Sanjoyo. Tapi nembe ngancik windune. Nembe ngancik windune dereng ngancik napa nggih nggon-nggonane ros-rosane. Upamine badhe madosi kutha Tuban, mpun mlebet teng wilayah Tuban tapi dereng teng kotane Tuban, ngoten nggih. Niki mpun mpun ngancik Widu Sanjaya, tapi dereng dugi manike. Dereng dugi kotane lah. Mungkin wonten kiambak mriku. Wonten kiambak. Lah mlane niki ampun dhe timbul ngoten nggih. Mulane Widu Sanjaya niki pun mulai windu wonten sekawan lah sak windu 8 tahun 8 ping 4 30 loro tahun patang windu niku sak jaman cilik satu kekuasaan raja ya. Nah ini kata-katae 30 wong berkuasa 30 tahun wis mulai mbleleng. Nggih. Sopi nanti teliti wiwit rumiyin kekuasaane sinten mawon. Akhire pun ditaktor. Ejek anyaran setahun rong tahun ejek apik sesuai dadi ditaktor. Nggih. Mergi napa manusa tetep kedunungan lali. Nggih, leres sakniki pun mlebet Widu Sanjaya tapi dereng tuk punjere lakon. Upama pengen ing Tuban wis mlebu wilayah Tuban tapi urung tuk kutha Tuban. Upama sing digoleki alun-alun urung tuk alun-alun. Ngoten Mas, nggih. Nggih, monggo. Monggo Pak Bayan. Monggo pilih tasik wonten ingkang badhe dipun rembat. Panjenengan namine Sarasean. Monggo kali badhe tangkep. Nek sampun nggih sampun. Ya, monggo. Nek tasik wonten pertanyaan, Bu. Apa saking ketika proses medi secara terus-menerus kemudian mendapatkan kunci tambahan pribadi niku kedahe pripun? Nah, niki mesti sing takok warga iki. Kula lak sampun matur, nek saking kula sami kuncine. Setunggal kalih tiga mangke sekawan sami nek saking kula. Teng ibarate napa nggih? Kartune sami. Lah sak lebetipun meditasi kiambak, sinau kiambak, angsal kiambak kedah didamel kiambak. Boten sakit ditambel tiang sanes, boten sakit. Nek saking kula nggih tetep sami. Setunggal kalih tiga sami. Ngantos sekawan minjang sami. Nah niki angkah kula kan nggih ngaten. Ingkang sampun ngagem kunci tiga, ingkang usianipun yuswanipun pun langkung saking setengah abad. Minimal pun 55 iku mangke kula aturi. Tapi nggih kedah ngagem kunci tiga rumiyin. Niku sami. Nggih kula terangkan mulane sinau ora usah kesusu, ora ana watese. Wonten mawon, monggo belajar bareng-bareng. Anu tatarane dewi-dewi. Nggih. Terus nek pilih angsal kiambak nggih kedah didamel piambak. Mergi napa? Sing maringi niku luwih pinter, luwih awas timbang sing jaluk. Nek sing jaluk butuhe karepe tapi sing maringi niki ngerti niki mboten kena dipalsu. Mungkin apa? Gaib ora kena ditunggang duit. Entak bayar 10 juta. Aku nang gagek no. Mboten saged.
Mboten kenging. Ilmu iku teng tembang pun ilmu iku kelakone kanthi laku. Lekase lawan kas, tegese kas iku nyantosani. Mulane setya budya pangekese dur angkara. Angkarane kuwi ayo dikekesna ayo diresiki sik. Nah, nek angkarane ora diresiki dadine napa? Angkara gung ing hanggo anggung gumulung. Kegulungan ira triloka lajere kongsi. Yen den umbar ambabar dadi rubeda mergo angkara niku wau. Niku teng tembang pucung.